Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo bocah-bocah kabeh, piye kabare? Muga-muga kowe kabeh saiki padha sehat walafiat lan padha tetep semangat. Nah, saiki kabeh ketemu karo Miss Rejeki ana ing Basa Jawa kelas 5 ulangan 7, yaiku ngenai kabudayan Jawa. Nah, sadurunge diterusake pasinaon iki, aja lali. Ayo bareng-bareng ndedonga marang Gusti Allah, muga-muga pasinaon iki iso kalampah kanthi lancar lan manfaat ilmune kanggo sampeyan kabeh. Nah, ana ing bab 7 ngenai wulangan basa Jawa. Kabudayan Jawa. Nah, saiki babar wawasan. Babar wawasan ngenai wayang iku asale saka tembung yang utawa hyang. Wiwitane anane wayang iku dadi sarana kanggo muji syukur, nelakake rasa panuwun marang Gusti kang murbeng gesang. Mula saka iku wayang angel dipisah karo wong Jawa, sebab wayang nuduhake watak religius, ngabekti utawa takwa marang Gusti kang Maha Suci lan iku watake kepribadiane wong Jawa. Wayang iku kabudayan asli Jawa, malah ing tanggal 7 November 2003 wayang wis diakoni dening UNESCO minangka kabudayan luhur warisan kanggo donya kabeh saka bangsa Indonesia. Tegese jagat iki ngakoni menawa wayang iku kabudayan kang luhur. Sapa wae sing gelem nyemak isi lan pitutur kang ana ing wayang bakal dituntun ing dalan kabecikan, yaiku margane kautaman. Nah, wayang iku sing bisa dikenali ku ana sing jenise iki. Iki diarani Punakawan. Punakawan iku ana Semar, ana Gareng, ana Petruk lan Bagong. Terus nah, sing iki wayang iki diarani Pandhawa 5. Pandhawa. Sing isine yaiku Puntadewa, Werkudara, Janaka utawa Arjuna. Nah, Arjuna iku jenenge akeh banget. Terus ana sing kembar yaiku Nakula lan Sadewa. Nah, bocah-bocah, iki ana piranti kang diarani piranti sing biasane ana ing pagelaran wayang, yaiku 1 sing diarani wayang kulit. Wayang kulit yaiku wayang kang digawe saka kulit.
Wayang iki kang dadi paraga ing lakon. Wayang kulit lumrahe digawe saka kulit sapi. Sing keloro kelir. Apa iku kelir? Kelir iku mori, kain putih kang didadekake geber. Kelir iki nggambarake jagat, papan panggonan dumadine crita utawa lakon. Nonton wayang iku dek jaman biyen ing mburine kelir kang kasorotan blencong. Nah, jadi kelir iku mori kain putih. Nah, saiki blencong sing diarani blencong iki apa? Ya iku lampu pepadhang kang madangi kelir. Ayang-ayange wayang kang diobahake karo kidalang kang ndadekake pagelaran wayang kulit iku narik ati lan nggumunake. Sebab bisa kaya urip lan memper kaya lelakone manungsa ing donya iki. Blencong ku lampu sing nyorot nang kain putih. Nah, sing kapapat yaiku gedhebok. Gedhebok iku gunane kanggo nancepake wayang. Ana wayang kang ditata ing kiwa lan tengen jenenge simpingan. Ana wayang sing bakal diobahake, diceritakake kidalang. Nah, sing kelima iki sing diarani cempala. Cempala iku digawe saka kayu, dituthukake ing kothak dening kidalang. Cempala diarani uga keprak. Gunane akeh banget. Kidalang menehi ada-ada utawa pratandha kanthi cempala. Nah, sing nomor 6 iku kepyak. Kepyak iku mujudake wilahan tipis. Cacahe ana 3 sampai 4. Gunane meh padha karo cempala, mung suarane kang beda. Unine kepyak iku krana dijejeg karo kidalang. Bisa uga amarga dituthuk nganggo cempala. Sing biasane digawe saka bahan kuningan, lempengan tipis-tipis. Iku sing diarani kepyak. Nek cempala iku tuthuke kaya ulek-ulek. Tapi saka kayu. Nah, saiki lakon wayang. Lakon wayang iku ana akeh. Cuma ning kene disebutake mung 3 wae. Mengko bocah-bocah iso goleki dhewe. Nah, contone lakon wayang iku mau yaiku 1 Bale Si Gala-gala. Ceritane yaiku Pandhawa dipaeka dening Kurawa supaya lerem ing alas Waranawata. Nanging palermane ing alas iku diobong karo Kurawa. Nah, lakon wayang sing kaping 2, laire Gatotkaca. Ceritane Gatotkaca wektu lair, ari-arine ora kena ditugel nganti keluargane susah kabeh. Bingung merga ari-arine ora iso ditugel. Terus lakon sing kaping 3, Kurawa kewirangan.
Ceritane Kurawa seneng rumangsa wis isa nyingkirake Pandhawa kanthi ngobong bale Sigala-gala. Nanging merga pitulungane Gusti, mula Pandhawa lan Ibu Kunti diparingi slamet. Nah, saiki tugase sampeyan kabeh yaiku sing kapisan maca teks bale Sigala-gala ana ing buku Tantri kaca 108. Terus banjur mangsulana pitakon-pitakon ing kaca 110 nganti 111, angka 1 nganti angka 6. Terus nomor 3 garapen difoto banjur dikirim nganggo Google Formulir. Nah, tak kira wis cukup materi lan tugase. Matur nuwun. Diakhiri kanthi waosan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.